Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, pendonasi nggak Asril yo. Di jagur nih. Awas Nan. Apa donasi yo? Untungnya jatuh glesek lah menuan. Diomongin saiki iki pesine soga asli, Mbah. Saiki iki model kok limbah iki didaur ulang ngono lho, Mbah. Lah yo. Karena las-lasane ngono lho modele saiki. Ndi bane ndi? Wes menek numpak pit ngono. Lagi mingkem cangkeme kok. Kene lagi beratus kok wis mulih wis dua. Mak sepeda kepiye? Nganu negara siji. Corona lho nyuk. Nang ubeng. Wong anjor ngono kuwi apa? Anjore Kuwi lah dolanan nang kuwi lah nang godokan ku lho, ta Mama. Sakno meneh. Wong iki modele ora. Dhuwur ngono ku langsung medhot jelek-jelek Mbah. Ora ono dunggah. Lah kira sing enek-enekno. Protol piye? Yo wis isane yo wis ganti. Ngelas, Mbah. Yang lah anu iki. Apa? Lah ya tilasno. Duh iki ndek ngerti enek gradak-gradak apa ora enak apa iso. Apa? Masuk. Kek zong kek. Sing entuk malah rono. Bleset kadun sampean. Apa? Arisano. Arisan bleset kadun. Mana nyetrum? Berita apa? Menang pira? Tahu pangati 400. Arisano apa, Mbak? Sini tante le, sini. Paring tante. Kan Eri. Wonge lho ndek bengi lindur, Put. Bauti nek aku disunduki. Ben. Nang yo nglider. Bu, ayo nih tante. Ageng ateng. Teko ngarep wae bacar. Lah iki aku untuk Mbak Putri. Aku sunduki karo Mbak Putri. Tabrane asli kok. Ora sepeda isos kok. Nah, yo iki lho deloken guys. Iki ora kok ndek ben lho. Iya iki isone jelas iki, Iki Mbak. sing anyar ndek iki lah kok iso dadi ngene piye konsepnya? Yo iso. Pembalap ya biasa. Lah wong anune tuwipis ngene kok ora bener. Ya pembalap biasa. Kene lho. Truk barang. Lah iki mau piye? Maksudnya tiba apa? Dia bengi wis Ora mulai wis emak sepedak. Heh? Aku sesuk tukone nek, Mak. Nggone wari iso, Mbah. sesuk tuku 5 ya sih. Nak dilas ngono kuwi las. Nah, aku mending itu diganti ijo anyar ae, ditukokne sing anyar kurungane timbang dilas protole itu. Ini tukokne sing anyar nggone wari kan kon ganti nggone Mbah Wari. Kan ganti kuwi enek to, Mbah. Dadi Krungu pra. Mending tuku motor ae. Dacut. Lah wong pite protol kok ngene sepeda trail gaya malah berun ya. Kowe Mbah tuku garpune kuwi lho, nggone Mbah pasrane Mbah Wari kok ora diganteni Mbah Wari sisan. Dan sesal tokno iso pra. Ya iso ngrusak ya kudu iso dadani. Heeh, dandani. Lah kok iso ceritane piye? Kene, jungok kene. Nah cerita wes ning kono ndang, lungguh. Kronologi. Ndang kronologine piye? Ya. Loh kan aku pitane kan gawe kenceng. Gawe kenceng. Ning ndi kulone Yung Yati. Ning gone bayot Kulo ning gone Bayut. ramah. Lho. Jero kula Aku jeglongan ku lho jeglongan. Ndi lek? Ngarep gone Mbak Put sing kok kulan ku lho andeng. Oh, Ning kalau andeng murbe. andeng mobil. kalenan kalenan. Arep munggah bane puklan. Lah wi kok iso puklake mbok piyekno? Lor iki Paling ngejlok. kolor ngene lho kolor. Kolor kok koetan wong Kolore sapa? Sini anu wis ceklek. Lah dia kan gak nek ceklek. Diangkat ki
protol ngono lho. Kalore sapa? Lah terus kowe piye nek nggawa wongko sik ditekoki urung bar kok. Ramang gowo kuwi. Sing nggawa sapa? Ramang gowo kuwi aku nggawa iki tak treno. Seneng wae. Duh. Nangis lu kok seneng. Montor. Duh ngono kuwi kek ya. Wong. Weh. Enek gejo sikil lho, Nyok. Yo pendonasi iki lho. Yo nek numpak pit nganu ngetril ae. Sesuk tukane BMX sing cilik alek, gak satu tukane ngene alek. BMX ben rada bengkoh. Kok gene yo kasang silver kae lho. Tukane BMX kae lek. Tukane ngene iki protolne lek. Nah BMX kan rada bengkoh. Kene lho, Nyok. Iki duwe ra duwe. Lah yo nek bandite tukane BMX kae. Iki lek nggawa tekan jabalekan yo mung digletakne ngene to. Yo wong jenenge urung dipasang ndak. Jenenge wis mbok godak lek. Oh tak ku. Mantan. Tanggalan ra ngono likur ngepet lho. Lho lah yo gak isa kira ngono mikir. Lah yo wis mlaku. Lah gak dibuat. Oh alah aku kentuk iku. Lah weh gak omong aku lho duwe 3 nang omah. Palane sing gak ngene pawon kena jember. Tak kek ning pawon tak kelan. Iya ngono. Lah ning aku ki yo ngono. Unggah kena kono lho, Nyok. Sekarang kan gawe tanggalan ki lali ning ngene wae dadi. Ya. Luas aku arep buat telu gak sido kayak. Sar KO sar tak telepon. Gaya anjir. Lho mata. Aku kan ngombe es ya. Nek jenenge tak Kayak ngendut renjung kenai. ana jenenge arep es nan. Ya aku dingin berdungkun nang ngarep pamer manek murbei ngene. Ngono. Oh, memanggil bapak bos. Nan aja nan. Afnan kon ngelek. Nek ngene tak balik sandar. Kok dolanan ban kan lho? Dolanan ban ae. Bulanan ban. Weh, apa kae? Sukune. Gak dimboi. Delokno sitok Mbak kok lah. Goreng. Gak wani. Blenyek i. Ngel mana? Kandhani kok sok kedolanan ban ae kono lho. Nah, wis kedolanan dhewe ngono. Oh iya didol. Kayak digodak. Didol. Iya. Ngono kae dadi peronggo linter si ayo ngenah ya. Goreng natap nan. Ora kok nek dene njlungup dhewe ndara. Berdarah ndara wis geger kewer-kewer ngono kae sing wewel ngono kae. Ono ora getah wedine kok gandang ae lah. Nan wi wesine nganu nan. Landep lho. Ya wis mesinnya tau landep. Oh iya tok nek kaki ya. Iki model-modelan asli iki sampe ngentekne motor iki. Heeh. Model di Hei, model di sempakmu ketok i lho. Sempake sapa iki kaos? Mosok sempak, Nyok. Sempak. belang-belang ya. Biru rupane. Sempak kan. Nak mimik medul. Katok ngono kan. Oh, sing model renang ya. Kowe kenapa Nyok nek sempakan tok? Oh, Aku dicek. Yo kowe nek gak sempakan sok ben nek sunat loro kudu sempakan terus. Yo yo. Nah, yo ngono manut. Rena tak tekoki iki ku leku nekoki urung bar kok kene. Oh, malah dibuka. Lah sing kaya nek nukane putri barang ya. Ya yo kuwi lah nukokne putri ora Yo nek kita. yo gojri sing gedean. Apa-apa Mbak api. Api iki Mbak ngono dhewe pahak rondan. Lunga. Piye? Loh, kan aku ning ngarep omahe Murbene Rama. Bene Rama. Heeh. Bene Mbak. Murbeku kae senandur aku. Lah, tapi kan aku kan nggae kenceng kan aku nggae kenceng kan tiba. Nah, kan anu kan
plus tak beli ini kan ban Lah wek kena apa? Wek kena apa teh mbok tril-trilna tujuanmu ki apa juga sik? rela. Lah kena apa? Ini anu kan tanggane kene cepat ngarepe. Terus kan Lah yo kok mbok tril-trilna kenapa? ojo nan. Wonge jawane ngedrak. Aja nan. Kowe ngedrak. Gak, tapi ini kan Jlok neng ledokan kuwi Lah yo dijlok ngedrak nang tuh ledokan. delan tak ngene iki. tapi gak iso. Tibake apa? Sing jungkel malah kowe. Gak, tapi di main di awan tok jungkel le. Awane wong iki bar jungkel kok sorene protol. Nah terakhir lagi lah godok. Terus kan anu kan aku bikin bercak tren noko. Manis Kan tenanan, ini Nok. pinggirnya kan. Manis. Kene kan wis mulai barat. Terus kan tak gone kan malah putrel. Lah nek putel ngono sapa sing mbok kendandani? Malah di bengi aku nangis grong-grong. Lah kenapa? Soalnya Lah jatuh tak tabohi ben kok raya ngono kae. lah nganu makku melok nangis le ning kamar. Siapa? Mak aku. Masa. Yo kadane ra kena yo ngono kuwi. Berarti mak aku live kae wis nganu lek wis protol. Pas ha? Kalau rada wengi wisan. Terus kan Wasak tipe lho. Suklek. Gagang-gagange. Ya mending dadi resiki ngono. terus kan aku kan arep pukrek kan tak gua mulai bane tak angkat kan malah bane cepat. Kutek Nah, berangkat terus ya kan sitok wi. sitae bane tak kon nggawa rama. Terus kan wis teko omah aku langsung wong tak dalan ning anding lawang terus aku nangis. Kayu. Berarti saiki kan wis gak iso numpak pit. Lah iki ora masalah kuwine. Eh? Kan wis akeh sing nganggo. Lagi apa? Kowe karo makmu ra ngarah ditukokno neh we. Rambut mak. Mendingan tuku motor trelen. Kan tak tukone becak lah. Karuane dadekno dhuwit. Kowe numpak songkro ae we nak Sril. Becak ngono. Aneh-aneh. Rodone mater lu piye? Iya, Pak tren-tren iso. Iso ta kodang ora kok malah iso jengkel barang kok. Sril. Tiba piye? Becak mini malah kodang kancang iso mbok gonceng. Lah kancane goncengan jenggup sisan. Aku dhewe nang Semarang nyarang becak mini. Tekan bandara numpak becak mini. Sesa aku tuku becak ini Sapa sing nukokno? Satria gaya mulan yo ya. Iya nana. Kowe apa ning ndi? makku. Terus tak Ben nenek tikus. tak reme anjing. Tak reme tak rempal. Walah, iso langsung jungkel. Masa. Mun aku gak iso medun. Nek piye kancaku tajak. Wayah pe kerja. Tak jak numpak becak kan terus anu. Kancaku ku nganu le. Engko nek tak jak terus Melayu kok niate kok betentangan kaya. aku tak reme engko lak kancaku do tiba ngene. Lah ya Wah, ngono. Piye aku dikingko piye? Anak total. Bane dhewe-dhewe. Dua. Ngene Sril, lah we ning kono ngene. Info penting lur khusus Ning isor. untuk Gajah Mungkur WGM saiki nak mancing ning daerah Glingsong mbok hati-hati bolo aja ning nggon jeruse iki mau aku besok nak soko sak silsung nak jari warga kono anggere enek sing ngerti kaya ngono kuwi Pak Tondo njaluk tumbal utawa tumbal bolo. Endi wi daerah ndi, Mbak? Masuk Gajah Mungkur ki ndi? Lho lha iki sing maca kok. Ora nek Solo waduh. iki lho tak waca Banana piye? Ben glinting dhewe. Apa? Bane tak kenana blayu ras tak glintingno dhewe. Iya. Ya iki enggak. Entang. Ya Lho. Kuping. Ya ketemu metu banyune ngopo. Iki lho jaba. Kok kulit apa jenenge kulit telinga iki tipis. Tipis. Kuku yo langsung Sing geten mau lho. ngilu. Kan bergetanan terus ngilu to.
Oga sing jero. Itu langgar berdirasi iya metu banyu. Ngilu terus. Gatel. Kok ngoloki wingi kan lho. Iki lho coba. Kowe lu nak ngoloki ini Bud. Ora bubete ya. Ndak. Dong telong Dang. rabanan cung. Ndang nyuk. Sing banter kolor kan lho. Siapa pakai Fadil? Awas, Dil. Hap, Dek. Maju kene lho, Nyuk. Ya aja duyai. Kurang ajar. Dalam nak. Cie marani cowok. Dek tau mumbul lah di nganu. Dia poin sini. Cil. Ngaruh ngono iki. Apa asli lho iki? Ndang, maju kene lho, Nyuk. Gak ketok we. Yo. Wah, santap kliwon. Dang nek pengen jajan dang. Haha, mau malah medun. Wah, laput. Ini Cynthia. Cerah ya, pacare Rio. Gawe rapi ngono. Buka layar unjuk. Gege kok ngono lho. Wes, Dang. Ndang Nyuk, nabrakan apa ora? Di dalam, nak main HP di dalam. Di dalam, nak. Wes, Dang glundungno kok kono, Nyuk. Lah siapa toh? Pite malah tinggal kelindingan. Ora cilikan ku gayane nganu kamera. Ndang Azril kok kono. Lah, wes, Dek. Dis. Iya. Ya kan nganune muter. Tuh Fadil. Guyumu. Katokmu blorat iki lho. Katokmu blorat disurati wong lho. Tapi ini ya sing apa? Sing dan premiuman kuwi to. Tak